Oh, fuck! Oh, ayo, samato. Patih kemaki yo kuwi. Peh buta gedhe yo aku luwari-luwari kuwi. Ayo. Kowe nek urung kepranggul karo pendhita tuwek kaya aku ngene iki. Urung kapok. Ora kenyang apa-apa. Nangka bosokku ngopo karibetan. Dina iki wis titi mangsane mangsa kala. Wis titi mangsane mangsa kala Bathara Wisnu kudu oncat saka anggane. Ya kuwi pujang agung ing negara Lokapala sing jenenge Begawan Wisnungkara. Wis titi wayane mangsa kala Kalamunta Wisnungkara kudu gugur ning maganing Majalaya. Tanah. Hasos. Paman Raso. Wonten dawuh katimbalan. Paman sore. Alon-alon mawon. Paman tadi. Sampeyan maju ning palagan kados pundi kabul kausananipun. Inggih. Pareng munjuk atur Kalamunta ngamuk punggung suratan toho. Nuwun inggih Begawan Wisnungkara. Sampeyan mangudur lho. Mangudur. Tuwek goblok sampeyan. Wis kupinge ceweng siji barang. Tuwek iso dene panutan ngono pripun wonten pripun. Tabrak dong bandengan lho. Ora iso dikecapangan. Oh. Ayo. Pendhita tuwek kaya diapurmu. Kudune kowe ora mapan ning negara Ngalengka. Ning mapanmu ning neraka Yomani kono. Ayo mingkat. Gelem mingkat yen to wis gumluntung sirahku. Ilah nyawamu. Hoi. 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 Oh. Mondial. What? Hoi. What? Hoi. Oh.